Sesan Narendra Mojo Raden Mas Bagus Reni sekian Binayang Karyo Mijel saking Wismo Paleman Pinanti manjing saksormat harian Waspodo bulan sangat bagus kanyoto kang lembe kapidoro jebul kang garmo marmo kita merpeki kang garwa sore atas kumenyal mongo prabowo kentar winor gondo windu muling limbean marang asimping sarira prabowo subada indriya tanwing kok saliring epo yen tamtama Subogo Wiratomo Prawiro Jaine Palugon Tanggul Sapating Lamun Penakang Marguli Sandrani Kadyo Namendra Tegak Sineyoko Satu Prapting Undan Kang Tiuju sangat bagus Keparmo jengar saking palenggahan Raden Ayu Ratmini Wus dungkap Pak Yari Mongso Kolo Dumawai Kodrat saking Pangwasing Gusti Kang Murbing Dumadi Nalika sawana titahi Gusti kang sipak jalu tanapi wanita kang sumedya netepi jejaring aksan kang cikalami madya mestuti ilo-ilo ujare para kina kang pundi-pundi sarta mleluri rasita harjana lan edi endahing budaya putra sarimbit samya pegut tinggal tembunging pandulu catur netra ingkang nombarang pepayung budi luhur sakono daya pangari bawa kang babar karsa dadya sarana panggokaning rasa ginahe kang tumanembing satunggali putra sakono sanjiran mojo ares sarwi bebalangan gantal utawi tukar gantal kang dumadi saking sedale linting tinang sulan ngawewenang prapondo mustinang sulan ingkang Raden Ayu Ratmini keparmo sundeh mringkang kakung prapondo wanita kang bekti mringkang kakungipun daya-daya ingkang raka garpa linggih panjenengan Raden Mas Bagus Remis Yadi keparmo napak porang antiga ingkang tumadaing ciri kencana nalika semana porang antiga tinapaing padha biyak pecah sanalika pecahi porang antiga jalari pecahi pikir tengah pambiring pribadi ana wujudan putih kelawan kuning nyawiji putih kelawan kuning prapondo ing samangke anjalari tukuwing tiyang mangun bali wisma daya-daya kang garwa laju njengku miciki saramparipun kang raka pralamita ngicali salining sukerta lulus raharja manggi mulya katon tambang kumambang relakno miciki sampun ngarep sampun paripurna kepareng Raden Mas Bagus Remis Setyam sawetasipun kang garwa kaju menengaken prapondo setunggaling wanita kang saged njunjung drajating wanita
sadya sampun pikantuk pitedah saking Gusti kang akarya luka. Kuku sing dupa kumelun meningken biasa ngapeke kawan kuwa paripurna dadi ingkang bukti laksana semone kang sarimbetu jajar sumandhi sarwisine ngebang sindur kang gawana rekta dalah septo sindur amung kerata basa isin yen mundur eling-eling ngomong jejodohan aja ngantek mundur tenan pinuntuning pangarsa kang Rama Bapa Surata mundhane uring kang garwa Ibu Siti Saudah ingkang tansah ngelus-elus pawijanganipun putra pengantin Saribit pangastanipun kang ibu bebrayaning putra Saribit nuntun rentau tampan pinayungan budi rahayu satemah wani marang gegeler wedi marang kanista iya kitindak irone sangat mojo pinanganten Saribit pantes sinengkuyung dening para bupati para mentri sedya pangandikane sanggan jagat guru rata ingkang wonten bale martut sundha mangke sampun anjing sasana mulya sindur kalorosaken dening Sang Sumba Manggala pilih-pilih sajuru-juru tanpa suhati coreng sang punika lapak bila sang sarjana sujane kang sampun cinandi ing kawiyat jempone ngangkin lenggih Ki Hajar Dewantara ing ngarsa Tuladha ing madya mangun karsa tuturi handayani keparengga Bapa Surata lan inggahe palengganira awit putra Saribit badhe kapraji utawi tatunggal bobotipun Ibu Siti Saudah berpemikiran Rama kawedar jroning lardonya Tupake kados putyangipun ingkang putra Saribit cak lore kita ingkang padha abute lan ora ana bidang teges pun ora bakal banjiri nang silate putra lan tulan ya kakung dhewe karo padha mangkono pangutas semaraning duwe kang kawijil kang triaris sesampunipun putra Saribit katimbang bapakipun muja timbang atas kali dunya akirate keparengga Bapa Surata badhe nimbang utawi namun wiji sejodra mralang pita ingkang katanum sanes wiji tanem tuhu sanes wiji tutuk wulan sanes wiji gegodhongan ingkang katanum punika wiji trayeng kusuma rembesi madu turasi maraka tegak gandana wari ya wiji turasipun Nabi Adam Ibu Hawa pituwahipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang katanum wonten ing Siti Suci bumi mulya sinangga ing pratiwi kang mulang ngakoso ringku soroting surya kasiling samirana mugia tansah dhuwur-dhuwuripun bebasake keparengga panjenenganipun Bapa Surata badhe nglenggahaken putra Saribit dumateng para tamu kanthi nyuwun dedonga sesarang Bismillahirrahmanirrahim barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma'rifah sampun kalih hadir ning laning kaloga kadilani manggang tepas wulan upamane lintang tulya jaya
Ayammu sumaya sumamur Lalu semua Raden Mas Bagus Rembis ngaturaken utawi maringaken Gunakaya winastana dicara Tapakaya dumateng Kang Darma salebet ingkang nampi Raden Ayu Ratmini tamregel sekedhik wala pratandha wanita kang mititi surti lan kebaing pangati-ati iya wanita ingkang saged nyekapaken Gunakaya woing pakarti peparinganipun Raka Darma sampun nampi Gunakaya peparenga kalajengaken ngaturaken Gunakaya mringkang Rama ibu katampi dening Ibu Siti Sauda Marotando kandil gondawani manah binjai tembe mugia dados tentreming ati jalari kanthi gesang ingkang ayom-ayom kepareng samunipun ngaturaken Gunakaya sang pinanganten salimbit lenggah kakang trenggi kula kemepyur kula wadono padepan dulune pringgantara kanggo panjenengan ing kasusilan Suba Sita dumateng para tamu minulya awit piyambakira Padhi Gembul Bojana Drawina utawi daftar sesarengan saweneh wonten kang mastani dicara daftar kelimah punika pangandikan mula eling-elinga para kaum wanita utawi kaum ibu kedah kersa ndhahar pangandikanipun ingkang katungipun dulang pratandha manunggal jiwa manunggal cipta manunggal rasa ya manunggal tekadi sagagap saluhur tunggal ngeningaken Pancandriya papat binerat sajuga kang sinidipara Panduk telaksitaning Bratajaya niki Bajra Herawana pinanganten saribe meminta nugrahaning Gusti mugi benjangi tembe menawi sampun titi kala wangsa kagungan putra-putri putra-putri kang saleh dalah salehah satemah saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah wabarakatuh utawi kanggo njupane tirta menika ginjalare weningi manah sarta menep ing kalbu sang Siramojo pinanganten badhe nindakaken adicara Banyumas Galya Banyumas Tuwek winastana dicara semek tanggan nanging ageng pralampitanipun awit tanggan pituna makuna winastanipun Pramila Putra Sari Bedet datang sahanjengku manunggal dumateng Gusti Kang Maha Agung kanthi nambaran agama suci ampun supe sholat dan saludal minangka wadai amal punika pralampitanipun Sri Anggen sesampunipun Sri Anggen pinanganten sari badhe yuni dipangestu ingkang Rama Ibu bakeri nguling sakadyan mriki yen sembareng ulun kapur beresangur pinat sadanane kan tanpono sebawane walangan sambirono
kekuatan lumampak ing kunjungan kamangka Prabawan musikaning kawilahan jatining kang rindu dadi pinanganting saiki ingkang dadi ngaras podo baik podona Rama Ratinayu Ratwiyuni dipangestu kang Upo sakloro nyanduwa kembang cempaka mulya tak iring dongane Rama ibu muga mulya dunya Tuhan dan pun suami ini Ratinayu aku nyuwun dipangestu ingkang ibu ingkang minangka dadi papaning yuga brata salebeting rawa candha dosa sarta ngeliting lan kula wetak miwiti moing ganggu yoga putra putra laporaken putra susah dan putra Angeli putra nyuwun dipangestu Sumat kita pengelolaan kusir yang dikandung berarti mokan bagi produksinya wujud di manungsa nongkong dari semua Jakarta sepun-pun kali dipangestu dening Ibu Siti Saudah Bobo Surapto putra saringketan kuwonan dan tukita ninggal waspo lijil amorwaya tumetesi waspo wibeng angkuripun kang proko ibu Cinondro Bindo Mutiara Inonce Lil Sendal Mayang Popo Teguh Riyadi sekalian karo Ibu Riyana muningani putra saring teruntungan Indo ing samudra sarta nampi sawanipun putra saring sumedhut ing wardaya tanbangkit silayuta sakala Rabi Mas Bagus Remis Yunit dipangestu ingkang Rama Kanjeng Rama putih kula konjuk sangape padha-padha Rama kula Yunit dipangestu anak tunggal Sudah tua-tua si ganteng kiri Banyungi pangestu Eling-eling ngomel jantraning jagat Cokro manggilingan Mula besok yang tembe menawa sira dadi pemimpin kang aris lan wicaksana umpama sira mulya ojo tak sia-sia mring sepodo padane urip yo kena aku sepodo pagi pangestu dening Bopo Teguh Riyadi keparwani dipangestu berkati Kanjeng Ibu kula aturaken Kojo santapi podo-podo koiku Kula nyuwun paraputra ugi
Duri saged atur pimales pratine kuwawan polo Ibu kula nuniti apes ibu anakku panas sira dadi bocah kang apik nyongku ngayo jane marang sira kirana Tuwa kang kahirake marang kowe muga sira bisa ngerti nangon bali kang sakinah malah sampun tembang dipangestu dening Bapa Teguh ayat diburiana kembar murad dimas bagus remes tukulit lenggawon tansah sono mulya wondene kang garwa radinayurat mini jejering wanita tama kang atul panembahe Gusti kang maha suci tengah tubuh betiwing kagungipun kakang mas pelajaran Ikulah pojok sampai pojok waktu kakang mas Gantinan dereng kapesan kulo jiwa rogo kulo kapas rakyat biko kakang